Kaula duwun. Sedaya ngapun ngaturaken lajeng siang kantor Kecamatan Bojonegoro Sagung Protam. Langkung mriki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun kinurmatan kanjeng Kecamatan Sesepuh Bini Sepuh. Aji Sepuh yang sampun lebda ning pitutur pawasta sakloro mati. Mawon tuju para bapak pangembat ing praja ing atra sagung lodasi hutan sakulur mati langkung-langkung kinurmatan kinurmatan sagung para tamu kakung sono putri jangkepipun katur kinurmatan kinurmatan bapa RT Drasan bapa RW kusun wonten wilayah Gang Nangka boten kanthi kula sebut asma panjenengan setunggal monggo satunggal sedayanipun kita sakulur mati kinurmatan panjenengan bapa ingkang mugati ngriku bapa waluyo miwah ibu wastilah Drasan bapa pisan ngopo-opo Jamaluddin almarhum miwah ibu Sophia kekalihnya nggih tansah kula hormati nggih ngaturaken sugeng tindak dulur-dulur saking Ciledug ya niki oh nggih atur sembah nuwun sampun nyengkuyung kala wau katur kinurmatan dumateng sagung para tamu tansah kula hormati sumangga nuwun langkung rumiyin kula badhe sami ngaturaken raos puji telah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah katitik ing kelanggan ing siang pinipun wonten dalipun bapa waluyo miwah ibu kula panjenengan sami tasih diparingi gangges waras ayem tentrem sesarengan nuhoni dawuh saking bapa waluyo pinangka jawilan kala wingi kanthi lumantar serat ulem undangan utawi lisan alhamdulillah ing siang nika sampun kathah ingkang rawuh ugi kesehatan katur kula panjenengan sami mugi-mugi tansah diparing sehat lahir batin amin Allahumma amin oke mboten alumen selamat terus salam mugi katur kinurmatan ngunjur mateng junjungan kula yang sami nggih menika Nabi Agung Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjing mbok pilih kula yang sami sampun katimbalan sowan wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala mugia angsal pitulanipun sesapanipun kalau yang sami yang manggih sarang-sarang manggih surga ini pun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin katur kinurmatan gunung sagung para tamu yang tasak lur mati ing tinti kelahang ing siang pinijim niko sampun tabuh setunggal langkung sedoso menit wajan pun marak sowan kalau sakadang saking campur sari laras budoyo pangarso dining calon Muhammad Aji Tino gentot nak gentot i nak coron jowi wong ilan apa wong kuat ngatur sembah nuwun ngatur sembah nuwun kinurmatan kedumateng ingkang mugati ingkang sampun maringi jawilan lumantar katur jurangipun campur sari kemenika keroyo-royo ing dalu menika kedawan sampur kepareng berkayangipun hangentas tulus kang putra kang putri alhamdulillah Renjeng Toto Hadi Soro wiwit lung tinampen panggihipun ponang manten kekalih sampun paripurna ing lajeng siang menika kantun lajengaken sukon ing parisuka suwanipun kula sakadang saking laras budaya campur sari boten katuker kapliyo tetep waranggono jangkep kados adatipun pemain nggih mekaten ugi seneng kuyung audio sound system saking WDW balape tip ngisor tarup dino ki nganggo diesel rasa kuatir ngeses pokok alhamdulillah mboten kata lumen konco-konco saking sebelah kanan luar biasa my friend Mas Dana Production selalu meliput tayang demi tayang dimanapun LB berkibar luar biasa hasilnya sangat cepat sekali hitungan menit langsung bisa diupload matur sembah nuwun konco-konco kerja kerasnya luar biasa sekali mudah-mudahan tahun 2021 pertengahan atau akhir mempunyai trending nomor satu ben itu hasilnya nge YouTube ya bro yang penting kuwi karya karya ikhtiar berdoa insya Allah nara gelem ngono gak jadi yang penting aja yang-yangan sih lere nono anggermu yang-yangan lawang dei yang mung ditinggalin ngopo matur sembah nuwun kinurmatan kagem sepuh pini sepuh khususipun mijilipun keluarga besar saking Gunung Kidul
ingkang mugati alhamdulillah simbah kakung simbah putri kita tasih kepareng sehat alhamdulillah kalau wonge pun berkahi putunipun dadi manten kangge jangkepi swan saking LB Laras Budaya ing ladang siang menika ngasto Widyawati cacah tigo ngatur sembah nuwun telu-telune nggih tesih legan sedaya alhamdulillah bapene yo anyar-anyar sepatune anyar-anyar lho sing kene kok swalo sandale ilang wis tak batin mau pokoke anggar musim muda wis mangkati mampir warung 10.500 nggih badhe kula tepangaken setunggal boko satunggal kajeng ing mangke anggenipun ladi katur panjenengan sami ndadonya suka renaning penggalih katur ungling tembang-tembang Jawi yuk angka sepindah kepareng jumeneng langkung rumiyin kedawan sampur angka sepisan diajeng menu Adi Tia Adi Tama yuk semoga wong ayu pareng jumeneng yo ha ha he ya ha yo weh piyair kok meletung kaya tomat tomat apa cipluan yeah. Sugeng siang mbak menu sugeng siang mas anu derek tepangan kosok tomat semene kok tomat sendok aku arep takon lah sepira si tak takon si tolai pripun sampean aslinya jenenge sopo kula menu Aditama Aditama apa gak pengen ganti jeneng itu tonduk banten apa ora pengen ganti bunda gun apa piye itu kan yang di sana ya Don ya. Ya. Oh, kok dikira. Eh, sing buri kuwi rasa ngempet guyu. Nyak wong sragen ngene iki. Nggih. Kalajeng kasusul Widyawati angka kalih. Genduk. Putri Anjani mijil saking Australia. Yo. Yeah. Sugeng siang mbak, mbak bodek ini. Hah? Kakak dong. Kakak? Ya Allah, nak kakak biasanya kok jaluk jajan nih. Oh iya. Pripun sehat gede nge. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, kok seliramu saya ini beda. Kenapa? Auranya itu kayak toik ini gak kemana-mana. Oh iya, di situ aja. Di sini aja. Oh, jadi mana di hatimu? Di hatiku. Matur suwun. Oke, kasusul. Ingkang ngongko tiga mboten asing malih niki nggih gawan saking Pelampang gawan tukang son gawan tukang kendang lho sing kono meri yo engko tak WA bro katur jengaripun Roro Ayu Amelia dino ken gelare kok apik men lho ayo Dek Amel kemarin jumeneng yuk ya sugeng siang di Amel siang. Oh enggak bisa Jawa. Hah? Oh mohon maaf di Amel asli dari kota Ciledug iya. Oh, ternyata enggak bisa bahasa Jawa. Oh ya mohon maaf iya. Untuk abangmu yang tercinta ini nanti jangan lupa kirim rekening ya. Oke mantap sembahun ugi mboten asing malih wonten pun di papane menika suwanipun saking LB Laras Budaya niki nggih gawanipun tukang saron di mana LB berada nak ora enek stempele Dimas Bagong ora LB nah iki yo luwih-luwih saka bintang tamu yuk semoga kepareng jengkaripun labelipun LB Bagong nanti gong Rene wae rasa ado-ado. Oh Rene wae. Yuk. Gong. Ada. Senajan to seliramu mung gelare kuwi label. Label mung stempel, sak ndure stempel. Heeh. Ora dadi ngopo. Yo. Yo. Sing dipenak-penakne atimu yo le yo. Yo. Mangan ramangan sementing jaluk. Yo.
Nggih Bang Agung lho. Ora iso basa. Ora iso basa. Ora iso basa. Bagong men basa. Bagong imbos sekolahe nggo tenan. Ya bro ya. Wae kancaku kuliah. Kae, kae yo urung sunat ketoke, padha karo kowe. Saangkatan. Saangkatan. Alhamdulillah mboten asing malih ingkang pungkasan sowanipun sesepuh kula pangarsa campursari nggih niki piyaine sing gedhe dhuwur sing kulinane nyambut gawene ora tau bener ning manfaat kangge kanca-kanca. Yuk semoga jengkaripun calon Muhammad Haji Tino Gentot jaluke sing tengah percaya. Matur sembah nuwun triwarangga sampun jumeneng ugi pinangka jangkepipun sawanipun LB wonten adi kula lanang Mas Bagong stempelipun LB ugi kula piyambak pinangka ing mangke ingkang badhe nyengkuyung hamrintasaken kanca-kanca dalam piyambak dari tetepangan kula Dimas Gun Gondrong ingkang mijil saking tlatah Sragen Sukawati. Monggo kanca-kanca kanthi ombyaking LB Tresno Laras Budaya. Kanca-kanca dipun garap pendang koplo pambuko saking kadang-kadang campur sari laras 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 bu doyo sumangga katur. Yo
Matur nuwun menika pambuka saking campur sari laras budaya lali janjine.